Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa ba'du faqala an-nazimu asy-sya'iru al-allamah asy-syekh Abdul Hamid Qudus rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa a'ada alaina min barakatihi amin. Al-jahlu syainun wa kullun nasi ta'nafuhu wal ilmu zainun wa hawihi hawa dhafara. Al-jahlu utawi bodoh, al-jahlu utawi bodoh syainun iku aib, suatu kekurangan. Wa kullun nasi utawi saben-saben manusa, wa kullun nasi utawi saben-saben manusa taknafu iku nganggep jijik utawa merendahkan sapa saben-saben manusa hu ing kebodohan, wal ilmu lan utawi ngelmu zainun iku perhiasan, wa hawihi lan utawi wong kang mengku ilmu, wong sing duweni ngelmu, wa hawihi lan utawi wong kang mengku ngelmu utawa wong sing duweni ngelmu hawa iku mengku memuat sapa hawihi az-zafara ing kemenangan, az-zafara ing kemenangan. Nah, iki bahas nggih bait niki bahas tentang keutamaan ilmu dan nggih kekurangan kebodohan. Jadi kita semua niki di antara sesuatu sing dadekno mulya kita iku adalah ngilmu. Napa? Ngilmu. Lah disebut kita mriki al-jahlu syainun. Al-jahlu syainun. Bodoh iku adalah aib, kekurangan. Ya, borok gampangane kaya ngono kuwi. Ya, yang mana kabeh wong iki ngerasa jijik, kabeh wong niki merendahkan, meremehkan kebodohan. Jadi wong kok bodoh niku ya biasane lumrahe niku ya diremehno ambek wong liya. Ya, diremehno ambek napa wong gak ilmu wong iki. Wong iki bodoh wong iki biasane ngoten. Ya iki bukan berarti kok membolehkan ngremehno napa jenenge wong liya yang bodoh mboten nggih. Ya, tapi fakta di lapangan kayak gitu. Nah, ana wong kok bodoh niki biasane napa diremehke wong liya. Nah, sedangkan ilmu itu adalah wal ilmu zainun. Ngilmu iki adalah perhiasan. Nggih. Sampean nek wong wedok misal wong wedok perhiasane ya mas-masan, ya. Terus nggawa make up sing ayu-ayu misalkan. Nek wong lanang nggo sarung sing apik, sarung BHS. Sapa sing dia sarung BHS iki? Ya, dia bapake sarung BHS. Apa isane Sat? Sing sarung sing apik, ya, terus badhe niku nggo klambi sing apik nggih. Kabeh orang pengen terlihat rapi. Kabeh orang pengen terlihat ya perfect. Lah iki nggih, ngelmu niku adalah perhiasannya orang. Perhiasan kita niki ngelmu. Nggih. Dadi wong alim ning ndi ketok nggih, ketok apa jenenge selalu nggih dihormati ambek wong nggih dikono. Karena napa? Al ilmu zainun. Ya, ilmu itu adalah pepahes. Pepahes itu apa? Perhiasan. Ya, perhiasan. Ya, selalu ketok indah ketok iku meskipun ya pakaiannya biasa, ya, tapi wong sing ahli ilmu niku masyaallah nggih. Wong sing ahli ilmu niku meskipun pakaiannya biasa, meskipun pakaiannya sederhana, tapi wong sing ahli ilmu niku ya terlihat wibawane, ya terlihat indahnya. Ya, wong delok iku seneng. Iku ahli tentu ahli ilmu sing dibarengi dengan amal, maksudnya ngoten. Wal ilmu zainun, ilmu adalah napa? Perhiasan. Wa hawihi hawaz-zafara, orang yang membawa ilmu, ya, orang sing membawa ilmu, orang sing di dalamnya ada ilmu, ikut sungguh dia telah membawa kemenangan. Kaya ngono kuwi wong kok ngalim iku ya padha karo duwe kemenangan. Ya. Nah, iki penting nggih. Jadi sampean saiki iki merambah di jalannya wong sing golek ngelmu. Nggih.
merambah lagian apa berjalan di jalan orang yang kedepane nek sampean temenanan sampean sungguh-sungguh ya dadi wong sing ahli ilmu. Allahumma amin ya. Jadi ulama sing ngamalno ilmune ya iki sampean kudu ngerti iku bahwa tujuan utamane sampean adalah ya bentuk ilmu sing bermanfaat, iso ngamalke, iso nyebarke syariate Gusti Allah, iso khidmah ning Gusti Allah, iso khidmah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iso nyenengke Kanjeng Nabi, nyenengke wong tuwa, nggih gawe ridhone Gusti Allah. Tujuan mulia ini, tujuan mulia. Nah, ya. Maka kamu harus tahu bahwa tujuan utamanya sampean iki adalah ya saiki nyari ilmu, dan kamu harus tahu bahwa ilmu ini punya banyak sekali keutamaan. Napa? Punya banyak sekali napa keutamaan. Nah, iki kudu ngerti supaya napa? Supaya sampean tek ngaji niku luwih semangat. Ana wong ngerti apa ning mrono iki hadiah apik iki. Ana sesuatu yang digapai yang luar biasa iki. Nah, ketika ngerti apa yang dituju ini adalah sesuatu yang luar biasa, semangat ora wong iki? Semangat. Ya. Ngono-ngono untuk duit akeh berjuta-juta misalkan. Ya semangat, ayo mangkat. Soalnya apa? Ngerti ning kono ana perkara sing gede. Nah, kita nggih ngono. Ya sampean kula sampean nggih ngono. Kita semua ngaji, nggih. Ya sampean nyantri, kita semua ngaji. Tujuannya yang kita dapatkan apa? Ilmu. Ilmu iki perkara sing gede. Sampeyan kudu ngerti bahwa ilmu ini adalah perkara yang gede, anugerah yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa taala. Paham? Paham mboten? Nah, di antara keutamaan ilmu, keistimewaan ilmu napa? Iki ada sebagian ulama ndewen nggih perbandingan antara ilmu ambek bondo. Iku mau ya tadi saya perumpamakan ana wong menuju ke sana meh entuk dhuwit berjuta-juta. Nah, semangat. Iku duit, iku harta benda. Lah, ilmu itu jauh lebih luar biasa, jauh lebih istimewa daripada hanya sekedar harta benda. Paham? Nah, apa ya di antara keistimewaannya? Iki perbandingan ya antara ilmu ambekan antara ilmu ambek harta benda. Ilmu niku iku warisane para nabi. Lah sedangkan harta benda iku warisane wong sugih, warisane raja. Bisa sampe endi? Warisane para nabi utawa warisane wong sugih, warisane raja? Hah? Sampe endi? Warisane para nabi. Ya, Kanjeng Nabi biyen nate ngendikan nahnu ma'asyiral anbiya la nuras. Kita wong para nabi niku la nuras. Ora diwaris. Artine napa? Pokoke bondo sing ditinggalno niku nggih kanggo sedekahun lil muslimin, nggih. Kanggo harta bendane orang muslim. Jadi ora diwaris sampai ahli waris boten. Lah warisane apa? Warisane para nabi apa? Al ilmu warasatul anbiya. Ya al ulama'u warasatul anbiya. Nggih, al ulama'u warasatul anbiya. Nah, para ulama adalah ya pewarise para nabi. Ya. Jadi sing warisno nggih sing warisi para nabi apa para ulama. Sampeyan kok duwe ilmu nggih duwe ilmu padha karo sampeyan duwe warisane para nabi. Paham mboten? Nah, ya di antara perbedaan lagi apa? Ilmu iku njaga sing duwe. Sedangkan harta benda iku ngrepotno sing duwe dan butuh sing duwe njaga harta benda niku. Ya, tak kasih contoh sampean duwe ilmu taktik, ya ilmu ngadepi maling misalkan, ilmu ngadepi begal misalkan. Ilmu iki. Lagi sing jaga sampean ilmu niki. Tapi nek sampean harta benda iki yo kadang ana wong nggih duwe dhuwit akeh, asale gak duwe terus duwe dhuwit akeh, bingung. Ora iso turu. Lha ora iso turu? Iki harta bendaku akeh ngene iki piye iki? Kudu jaga terus ekstra hati-hati. Engko nek dimaling wong piye iki? Lah dadi ilmu iku njaga sing duwe. Ya, nah harta benda niki ngrepotno sing duwe sehingga napa? Sing duwe niki kudu ekstra dalam penjagaan terhadap harta benda niku. Ya, terus di antara perbedaan lagi ya
Bondo, saiki bondo sik, harta benda. Iku nek mbok kene wong entek apa ora? Berkurang apa ora? Hah? Berkurang mboten? Sampeyan duwe dhuwit 1 juta, mbok kene wong. Mbok apa jenenge? Mbok bagi-bagi. Berkurang mboten? Berkurang. Tapi nek ngelmu mboten. Ngelmu iku justru nek mbok bagi-bagino ning wong liya justru malah tambah akeh ngelmumu. Ya, justru tambah kathah ngelmune sampean. Ya nduk biyen para kiai-kiai nduk biyen niku kathah sing ngajine iku trimo ngaji kitab apa Takrib Fathul Qorib. Tapi ketika balik ke pondoke terus badhe niku nggih. Ya nduk biyen pas saya mondok ngajine trimo kitab ngoten niku ketika balik ning masyarakat ya dijaluki ngaji kitab-kitab gedhe Fathul Wahhab Minhajut Thalibin nggih. Ya iku saged. Ya rahasiane napa? Rahasiane karena gelem mulangno, gelem ya menularkan ngilmune kepada orang lain. Nggih. Nah, dadi wong sing gelem mulang koyo ngono kuwi. Ya gelem berbagi ngilmu terhadap orang lain iku justru ilmune tambah kathah. Mboten kok tambah berkurang mboten nggih, tapi malah tambah kathah. Ya wis muga sampean kabeh besok balik sangka pondok nggih bisa mondok meneh ning neruskan jenjang yang berikutnya. Ya bareng balik ning masyarakat yo kudu gelem mulang. Nggih, luwih nasihate Mbah Manap Lirboyo niku ya santri Lirboyo ya balik ning omah kudu ngadep dampar. Iku dampar ngerti dampar. Nah, ngadep dampar iku maksudnya napa? Kinayah dari mulang. Napa? Mulang. Nggih. Dadi wong sing duwe ilmu kok gelem ngajarno ilmune. Nah, niki ilmune tambah kathah. Nah, nek pelit ngilmune bakal ilang. Soalnya apa? Oga ditutur-tutur nang wong liya ya ora dimurajaah. Ya, iku kaya ngoten niku. Paham? Nah, harta benda piye harta benda ya dibagino nang wong liya, entek. Nah, ilmu bagino nang wong liya tambah kathah. Terus diantarane keistimewaane napa? Ngilmu niki. Nggih, ngilmu niki nduk besok iku ngancani wong sing duwe ilmu ning kuburan. Lah sedangkan harta benda apakah ngancani? Ora. Ya harta benda gak ngancani wong sing duwe harta benda iku ning kuburan gak. Ya ora iso digawa harta bendane. Sugih kaya apa ning kuburan ya wis kaya ngono kuwi go. Dukono peti ya go kain kafan wis ngono kuwi wis. Lamun nggo harta benda misal nggo mas-masan kaya wong Cina misalkan. Nggo mas-masan apa iso ge nyogok? Hah? Nyogok malaikat. Takoni marrob buka ngapunten niki wonten mas-masan gedhe. Apa iki? Wah, tambah dipecuti malaikat ya. Nah, dadi ilmu iku ngancani wong sing duwe ilmu pol kuburan. Artine menapa? Artine hasil dari ilmune iki manfaate iku besok dirasakno ning kuburan. Nggih. Wonten ing setunggal hadis bahwa ya idza mata ibnu adam in qata'a illa min salas. Jadi ketika anak Adam manusia iki wafat nggih iki terputus ngamale kecuali dari tiga. Yang pertama napa diantaranya adalah waladun sholihun yad'ulah. Anak soleh sing ndongakno kanggo wong sing mati ku mau. Nah, lah sampean nggih misal napa jenenge gadah wong tuwa, gadah mbah, sing sedo kok sampean gelem ndongakno iku sampean di asete mbah utawa wong tuane sampean iku mau. Ya iku iso ngalir ganjarane ngalir terhadap nggih leluhur kita yang sudah meninggal. Ya selain itu juga sebagai tanda-tanda kita anak yang soleh. Ya jadi dawuh guru kula ya juga para ulama yang lain mengatakan bahwa hadis niku awalatun sholihun yad'ulah. Iku nunjukno bahwa kapan anak kok gelem ndongakno wong tuwa iku tanda bahwa anak iku wong soleh. Paham? Paham mboten? Sampeyan kok gelem ndongakno wong tuane sampeyan iki tanda nek sampeyan iki ana kesolehan ning kono kuwi. Ya. Siji apa mau waladun sholihun anak soleh sing ndongakno. Terus nomor loro sedekahun jariyah ya ana sedekah jariyah. Sedekah jariyah nggih melok urunan nggih masjid, melok urunan nggih pondok, melok urunan nggih taklim, majelis taklim. Nah, iku padha masuk sedekah jariyah. Nggih yang mana iku iso nolong wong sing nglakoni iku mau pas besok ning kuburan. Kemudian diantarane malih napa ilmun yuntafa'u bihi.
Ya, ngelmu sing dialap manfaat. Sing dialap manfaat. Jadi sampean tahu ngarang kitab terus dipelajari ya oleh generasi berikutnya. Iki sampean setiap dari hasil kitabnya sampean iki kok dipelajari wong nggih ya wong iku mau ngalap manfaat saka ngelmune sampean, maka sampean entuk ganjarane terus. Paham? Lah iki nggih ngoten. Iku mau jadi wong sing duwe ngelmu nggih iki dikancani ambek ngelmune besok nak ning kuburan. Paham? Nah, iki makna sing semangat. Jadi sampean ya ben iso entuk nggih ilmun yuntafa'u bihi niku wae. Terus di antarane nggih perbedaan antara ngelmu ambekan harta benda malih. Ya. Jadi ya harta benda iku dikekno ambek Gusti Allah kanggo ya wong apik ya dikeki, wong elek ya dikeki. Iku napa? Harta benda. Wong Islam ya dikeki, wong kafir ya dikeki. Tapi nak ngilmu sing manfaat niki gak dikekno pangeran kecuali kepada orang yang al-mukmin. Nggih, wong mukmin sing ilmu sing manfaat hanya dikasihkan kepada orang mukmin. Iku. Nah, iki harta benda, nggih harta benda niku kadang sering kali harta benda niku napa jenenge memberi efek nggih harta benda kadang memberi efek kematian seseorang. Artinya napa gara-gara harta benda akhirnya ditukaran gelutan ya do mati. Kathah kan? Nah, ana wong tua duwe dhuwit akeh kok gak mati-mati anake iki wah kok gak mati-mati wong tua kuwi. Akhir pateni bentuk harta benda ini, bentuk harta warisane. Kan akan ngoten. Banyak seperti itu. Nah, iku napa harta benda. Tapi nak ngelmu itu justru memberi kehidupan. Artinya memberi kehidupan niku napa? Lamun wong sing duwe ngelmu niki wau mati. Iki namanya jadi abadi, namanya jadi langgeng disebut-sebut oleh generasi berikutnya. Nah, iku wong ahli ngelmu kaya ngono kuwi. Nggih wong ahli ngelmu iku hidupe dawa, panjang umure. Artinya apa? Karena disebut-sebut orang. Karena ya dikenang oleh orang. Paham? Aku saiki takok ya Jal. Ya. Nggih. Sampe ngerti Mbah Sunan Kudus? Mbah Sunan Kudus. Nah, Mbah Sunan Kudus, Mbah Sunan Mulya, Wali Songo iku lah. Namanya dikenang sampai sekarang gara-gara ya karena dadi ahli ilmu, nyebarno ngelmune, manfaatno ngelmune. Ya, di zaman Mbah Sunan Kudus akeh wong sing urip pada saat itu mboten. Banyak. Enggak dikenang sampai sekarang. Nah, mungkin di antara faktornya ya karena napa? Nggih, karena di antara faktornya ya karena ndak ada keilmuan. Nah, iku ngono kuwi. Artinya pokoknya kok wong kok ngalim nggih, terus ditakdir pangeran ilmune iki dimanfaatno generasi berikutnya ya bakal langgeng. Nggih, napa ilmune ya bakal langgeng, kemudian ajarannya ya bakal langgeng, namanya ya bakal langgeng. Niku di antara ya keistimewaane ilmu. Nah, selain niku wong sing ngerambah ning dalane ilmu niku padha karo ngerambah ning dalan menuju surga. Sampeyan kaya ngene sampeyan ya. Sampeyan ning pondok, sampeyan ngaji, ya masih tahap belajar ilmu agama. Kaya ngene iki sampeyan padha karo lagi menuju surga. Ya, jalan menuju surga. Ya, sing dawuh niku nggih teng dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man salaka thariqan yaltamisu ya fihi ilman sahalallahu bihi thariqan ilal jannah." Jadi, barang siapa berjalan di jalan yang dia mencari ilmu, maka sungguh Gusti Allah niki gampangno dalane wong iki menuju swarga. Artine napa? Kok misal ya muga-muga panjang umur kabeh. Misal pas wayahe ngaji sampean kok pas wayahe ning pondok sampean kok sedo misalkan. Ya muga-muga ya panjang umur kabeh nggih. Panjang umur nggih dadi ahli ilmu kabeh, ahli ulama nggih. Dadi ulama sing ngamalno ilmune, sing iso nyebarno syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Nah, muga-muga. Lah kok misal ana wong ditakdirno mati pas dalam keadaan apa? Golek ngelmu. Maka wong iki koyo mati syahid, mati di jalan menuju swarga. Wis masuk swarga, Pon. Seenak wis. Masuk swarga. Oh. Karena dalam proses napa mencari ilmu. Ya.
Lah iku mau ngoten. Dadi wal bayane al jahlu syainun. Ya. Bodoh niku adalah suatu aib, suatu kekurangan. Nggih, suatu kekurangan yang mana semua orang iki ngerasa jijik, ngerasa nganggep remeh terhadap kebodohan niku, jahil niku mau, nggih. Nah, niki di antara hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan bahwa ilmu niki ora apik. Niku napa? Kan Gusti Allah ndadekno bodoh, nggih. Ya bodohan maksudnya al-jahlu nggih. Bahwa jahlu. Ini. Ya di antara hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang menjelaskan bahwa jahlun atau bodoh niki ora apik. Niku napa bahwa Gusti Allah Subhanahu wa taala niku ndadekake kebodohan, ya nyebare kebodohan iku sebagai tondo-tondo hari kiamat. Napa? Sebagai tanda-tanda napa hari kiamat. Ya. Dewe Kanjeng Nabi innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Nggih. Gusti Allah niku nak pengen nyabut ngelmu, iku ora nyabut kok dodone para ulama langsung cabut ngeten mboten. Akan tapi ya pripun? Akan tapi nyabute ngelmu adalah dengan mencabut nyawane ya para ulama iku mau. Artine napa? Nah ana wong ulama kok sedo iku padha karo ana ngelmu sing dicabut tapi Gusti Allah. Ya, jadi kudu sedih ana ulama nggih sing ngamalno ngelmune sing khidmah ya selalu khidmah kepada ilmu syariat kok sedo yo awak dhewe kudu sedih. Awak dhewe kudu sedih karena napa? Ya ada ilmu yang dicabut dening Gusti Allah. Hatta idza lam yabqa aliman ittakhadhan nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Sehingga nek akeh ulama sing do sedo, ya akeh ulama sing do sedo. Jadi akeh ngelmu sing dicabuti ambek Gusti Allah. Niku wong-wong nggih ndadekno pemimpin, ndadekno rujukan sing didadekno rujukan sapa? Ndadekno rujukan adalah orang-orang bodoh. Iki bahaya iki repot iki. Nggih. Nah, jadi sing dadi rujukan wong-wong bodoh. Nah, wong bodoh akhirnya pripun? Fadallu wa adallu. Wong-wong bodoh iku mau do sesat, iya nyesatke. Nah, iki ya fenomena ini sudah banyak terjadi di sekarang dan itu termasuk salah satu tondo-tondo kiamat itu. Ya meskipun kiamat isih adoh ya. Jadi semakin ya datang waktu ya ke depannya semakin ke depan lagi itu semakin banyak kebodohan. Ya, semakin sedikit para ulama. Nah, ya saiki ae kita bisa melihat bahwa banyak sekali orang-orang nggih sing orang-orang bodoh gak duwe ilmu, orang-orang bodoh. Digawe rujukan. Ya apa meneh? Nggih nang YouTube, nang internet, ya saiki wis agar rujukane saya Google. Nah, agar tulisannya gak jelas sapa sing nulis. Yang bodoh-bodoh digawe rujukan. Maka bagaimana? Fadallu wa adallu. Mereka yo sesat yo nyesatno. Iki bahaya. Nah, ya iku bahaya niku. Fadallu wa adallu. Fadallu wa adallu. Nah, nggih. Iki jangan sampai seperti itu. Maka bagaimana? Ayo sampean nggih belajar ngaji niki nggih minangka memperlambat kiamat. Jadi sampean ngaji iki minangka napa memperlambat kiamat. Kenapa? Ya kok ulama isih akeh niku kiamate sesuwe. Nah, ya sampean berusaha nggih berjalan di jalannya para ulama niki ya berusaha napa memperlambat kiamat. Paham mboten? Nah, iku kudu ngerti iku mau. Tapi aja bangga-banggaan ambek kanca-kancamu kono sing njaba aku iki berusaha memperlambat hari kiamat. Nah, iki kebanggaan ya. Nah, ya aja bangga-banggaan nggih. Paham nggih? Ya, sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.